Bal roti bal iki lah. Kowe sing kaya Radit. Iki lho le. Segernya. Wes le. Wes le. Ya aku paruan-paruan mbek Mas Ibal. Bose iki sing ning dhuwur iki. Metu YouTube iki meneng ah. Ketok-ketok nomor le dhuwur banter ya. Pengurune banter Pak. Aku mambengi jek. Para iso mau lho, Nyul. Lah isuk-isuk mambengi yo enak mambengi. Ah gak krungu sih bengi. Atri ana anak kan gwedol ngeton jero kamar. Aduh mati iki. Lampu langsung mati yo. Kendelate wadah oleh mampu yo. Kang dulu biar urip. Anak sing pan sentolo ngene lampu makan nah. Aduh. Piye to iki Jan Diki? Mari lawe ceblok kan doa. Mari ini piringnya numplek ya. Hei, karo bayarnya kawe tumpah nih. Dalam. Apa nak? Ya di pasar meng di betel. Lulen bukan di, kulai ini tingklek. Enggak, sarapan. Baik kan golek nih. Udah. Apa jangan nih gue? Lemes. Tahun baru ngawali nih. Entah budal nih malam kotak susu. Aku mau bengis blenger ya sampai jam 10. Eh, anu mes, jangan sarap ya? Mau bengis sampai jam 10 gue, kita nih. Wis ndak diwedangi. Mulai kira tak video ya ben masuk YouTuber ya. Udan gerimis. Ben masuk YouTube meneng ah. Niki kang. Lha la yo kuwi. Mburi lawang penak. Lah iya, ra nek lawange mburi lek. Lah pindho ya. Lah nek lawange penak. Iya nek lawang ben. Jane gak usah mburi ya, etan omah kuwi jane ya didodol ya, heeh. Kang Mis, nanti tak masak, gue pengen aku. Iya balik. Iya ke Bang Ali. Ini kayak gini mulai lho Pak Dong. Terus keluarnya. Ini kok
Kapan dede tenggune nganu? Ros. Cuk. Lagi rungku. Cuk, iki sembako sama ambu. Wah, dengane tak gandeng-gandengne awake bengi. Seprapan-prapan anggo gandengne wisan. Rapat ke sinten lho. Ikane iki anu nganggur. Mene para judi tak gandengne sesuk pisan. Yo yo. Oh, lucul. Kayane ngono. Sesuk iki tandure sore. Kene mbuh nemu nyeng tandure kapan? Para judi kanti yo wis. Jadi orang tangan bareng ya kalau dia. Biasa kamu baru ini orang jadi orang tangan malah. Kan, itu kita. Itu dulu. Yo yo. Bukan apa nak? Ya. Tapi itu sih. Oh ini bilang. Wah, cuma kuat kata lo. Kau orang anak mau. Padahal lu, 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 lu. Kalau mau mata, lu, lu, lu. Kau bareng pet, bareng ini. Wek, ini aku. Gondong di kamar petang. Siapa yang digendong? Kinan. Lihat, tak kau nangia. Barengi mati lampu loh. Lesi bengi kaya aku metu. Kayak Kerak. Masa enek, Yan? Itu kok ngomongin? Jangan ngomongin. Nah kok isu-isu di tsunami ya? Mati! Ini apa? Mekan di balik lampu. Iya. Iya. Ini dulu ya? Iya. Itu. Yang mau makan. Mati gitu ya? Gak. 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 Aku kok enggak. Tapi jadi memang atak maksudnya. Apa kok? Bintak. Bintak setan, turu paling ngereng. Blok. Rumah. Dagatan. Rumah. Rumah itu dulu itu pernah ketang pola aja. Nenek doro nih barang. Sak budalan gawa piro? Tambahin nih dure. Di pepe ngene mbok dena.
syuting terus. Ini masuk YouTube. Ya. Alah kuwi yo adus-adus sing engko. Oke, karyanya udah ada nanti. Iya, teman. Jeblohnya banyu. Loh, entah nanti kuwi. Wakal lho nang ngono kene. Ngene Pak Sabi. Ngene Pak Soto karo kedon. Oh. Kurang nangan iki. Haiti iki. Telepone wajan iki. Kawangane digagram impas iki. Golekne sakno lho. Babat nen. Tanggono. Enak ceceke. Mak temi barengan. Malah mak temi malah. Lah kuwi di saka wajan impas karo sak. Lho barat lho segrek. Golek aku Mas. Kurang. Ah. Para golek ora golongan kono romo. Lah kidul po enakku kuat. Kurang mulu iki sampeyan nopot. Kurang naon kok lek kau mah. Ya lek aku trik ngono ya. Lek raruh ya ora. Lia lo kan juga nih. Rumput Jepang lo. Jero. Dolan nanti saya sobis. Galaksi ae sore. Aku paling minggu kok minggu sore ae. Lah sesuk kurang antri. Tombe nae. Ih. Lita. Bye.
remon di. Lanti ese. Ya ben itu ben rene. Ki ratine ki. Halo, halo. Halo sayang. Dan juga saya. Aku gandeng cili meni-meni. Bismillahirrahmanirrahim. Marga. Aku gandeng meni-meni aku. Kita Mbak A. Kita. Kita pergi. Kenapa toh ya? Bi Marmi randangan cepi yo. Duitnya nggih tuku blender, Wong? Blender daging, Dang. Satu, 105. Dua, 2 liter ukurannya. Dagingnya ya saiti-saiti yuk, mau sampai dadanya situ. Orang, sing pusing stainless. Blender, blender, lain gengge pentol, gengge bumbu, rasa nyelep. Hmm? Orang dah. Hah? Empu yuk kena, wong pusing stainless ae, duduk sing ngatum ngono kae. Ayo ndang sapa sing pesen? Nek ana wong ngansu, lama ngansu. Sak njaluke. Hah? Sak njaluke. Kuwi rasake utangan apa jreng? Ya jreng to. Wong aku njukuke online kok. Lho, 105. Cilikane daging. Ya. 105. Kuwi to njukuk meti denane. Rezeki enggak kemana. Oh, gitu ya. Kapan tandure? Lho, lha dede teng enten iki. Wis kok mece aja tawara.
ngono. Lah iki bekti ora melu. Gelem ning ndi? Aku ya. Joget Mbak Yam. Halo. Ora nyanyi. Kayak sing tandur. Ayo mene meni-meni. Sing tandur, ke pasar iki. Ayo ayo. Apa nih ditutut? Marah ikan cerane digemeki. Ayo kokone diger ya. Ayo. Eh koyo ora ditanduri lho wong, warang. Tempat rezeki ya. Balik Barisa. Aku mau ngomong.
Makan roti dulu. Lha nyapa dilepas kacamata nih? Lempong lure-lure iki. Heeh. Enak ae. Lha kan mau kan biyen ra manak-manak malah mati kok. Heeh. Bel roti bol iki lho. Kowe sing kaya Radit. Iki lho le. Segernya. Wes le. Ya aku paruan be masih bal. Paruan. Nah, paruan. Kuwi be sri kuwi. Ya, jadi. Wes ae. Wes kuwi. Aku lagi nang iki. Iki sampean bal, kowe bal. Ngelar rasa melon iki jure. Ya, ngelar sik wetan melon. Pentolmu dadi, Mbak Jo. Pentolmu wis dadi. Sik yo marine yo. Iki aku enak yo Andrista yo duwe.